Atur panglipur arwi kesanan tertembangan kesitino sumong keberkatan sugeng adir sami. Hmm.
Jawi melangan saking kadang Pertodoyo atur Palipur Arubi Persan Suko Parusuko. Perlu Bapak Ibu besok pilih Persan Suko Parusuko meniko asli garapan saking kadang Pertodoyo. Persan meniko Bapak pilih kata Tegeranipun kata Kirani Supronomo Pulau Satu saking Pulau Kadang juga kecil sama Pulau Pak Sapi. Pan saat Palipur naning Persan Suko Parusuko meniko Pulau Sakadang saking Pertodoyo Dunapunten nun pamit amisaken sampun purno ayan kula bobile pesan malih sarwetan saged pinanggih wonten ing kesempatan sanes. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.